kaya sinendang atiku lutu metes nelasi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelo ati saklawase ning ngendi nggonku goleki kota putih kepengin ketemu senajan nado tak parani menguruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku lotu metes nelasi pipiku yen pancene ora tresno mbok aya kandha kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelo ati saklawase jika turun nonton gelak kok jadi mateng para tamu undangan ingkang rawuh daleme Bapak Sugimin sekeluarga ya Nduk ya. Nduk anakku teka di Elin. Kenapa tadi Nduk? Oh kuliah. Berarti tunggal ini rembange ku ya Nduk ya kuliah ya Nduk. Iki ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kojok jumateng para tamu undangan ingkang rawuh ya Nduk ya. Ing dalu menika teng daleme Bapak Sugimin sekeluarga ya Nduk. Iki matur sembah nuwun juga kagem para tamu undangan ingkang rawuh teng daleme Bapak Sugimin. Iki jelali ndedonga kagem Bapak Sugimin sekeluarga ugi temantene ya Nduk ya. Muga-muga dadi teman ingkang sakinah mawaddah warahmah cepet diparingi momongan ya Nak ya. Tak lupa juga ndedonga kagem Bapak Sugimin sekeluarga muga-muga sabubareng nimbali keplak musika budaya iki tansah paringan seger kewarasan. Diparingi panjang yuswane, diparingi lancar rezeki lan barokah nyambut gawe. Muga-muga Nduk rezekine Bapak Sugimin iki ora kutah ning saya tambah ya Nak ya. Pokoknya dongane muga-muga Bapak Sugimin sansaya kaya raya. Walah ana terus kaya. Cah iki manglah ya budal sewengi leh Nduk. Oh ditenono kowe. Ketoprak malam.
Ya gak apa-apa, aku sesok ya izin ya nduk ya. Lah kok emak iki kenapa? Aku wis digajul enak lho iki lho. Rumah samu iki lho ya. Juga aja lali nduk. Matur sembahan kagem para tamu undangan ingkang rawuh sing delok awake dhewe ya nduk ya. Mirsani awake dhewe sak rombongan Ketoprak Musika Budaya ya aja lali dedonga kagem para tamu undangan ugi ya nduk ya. Moga-moga sing delok, sing nonton juga di live streamingnya dari AJM Pro tak dongake rezekine sansaya brah. Rezekine juga lancar ya nok ya. Oke, sambil menyingkat waktu nduk, Mbak sudah ya. Oke, langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya, bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Iki rembukan apa? Kok gumun aku ha? Kok geger dhewe iki lho. Kok bantring ini? Kok gumun aku? Oke ya, sayangku diputar kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya sing mau awan durung nyanyi, langsung tak tampilno ya nduk ya. Ayo langsung tak putar kembali bareng artis-artisnya dari Musika Budaya. Jalan artis suara. Iyalah. Yuk mangga Mas Taan apa lagi? Satu temannya Porosari, kreasi dari Musika Budaya. Wonten ilang tanpa balo. Konjung Jumateng. Para tamu undangan ingkang rawuh dalem Bapak Sukimen keluarga. Panas mongso ketika wawang sing tak rasa. Tiwas aku teka mbok tinggal lunga kekaning atimu ninggalake aku kebangetan awakmu. Goyang kemana-mana Musika Budaya bareng sing tak rasake tanpa balon janji mlaku aku mbok tinggal mlayu nipo tangi aku ngoya awakmu tulung mas entenono aku mas kasih dok.
dari Musika Budaya sampun diaturi wonten ilatan bebaluk. Nyampur sari kreasi dari Musika Budaya sampun katuran ya Nok ya. Oke. Yuk belum ada atensi masuk atau pamundutan ya Nduk ya. Mbak pilih kagem mas-mas yang di depan juga ibu-ibu Mbak Bude badhe request lagu utawa dono semanten bisa ya Nduk ya. Oke, langsung tak kon munggah pokoknya nek pengen nyanyi Nduk. Oke ya, kalian masih bareng Musika Budaya jangan kembali bareng artis-artis jadian Musika Budaya yang punya Tira Cantika yuk monggo. Ayo Dek Tira, ya. Kita aturan apa Ndok? Kamelia terbaru ya. Kamelia terbaru. Yes. Wah luar biasa. Yes. Iya ya.
ada Tira Cantika sampun katuran nggih. Luar biasa tenan ya Nduk ya. Oke, ya kali ini sebenarnya musika budaya kembali bareng artis-artis dari musika budaya, bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Oke, ki adem ayem ya Nduk ya. Enak ngene iki jane lho ya. Ki sing ora sing dulu jagung ta Nduk. Masya Allah, lagi kok nganu gurem terus piye Nduk? Ora. Lewat iku ya kuwi nek dianu gula. Pripun kagem Bapak niki pripun? Apa Nduk? Sunane napa niki? Katresnan sejati ana apa Nduk? 10.000 njaluk katresnan sejati karo baterai cinta. Ya berarti baterai cinta tok Nduk. Iya, lah ya mulane iku. Halo sing mriku napa niki sunane? Apa Mas? Oh aku ki budek tenan kok Nduk. Takkan pisah. Duet. Saiki. Lah ya bener aku to Nduk, tak takoki sisan to ya ora. Oke, pemuritan ada baterai cinta dulu, terus ada pemuritan dari sebelah sana takkan pisah. Oke, nanti dikasih. Ya kali ini masih bareng mustika budaya yang kembali bareng artis-artis dari mustika budaya yang punya baterai cinta bareng artis dari mustika budaya bareng anakku ya ada Santifani monggo sayang. Oke, ya sayangku Santifani, satu tembang ada baterai cinta langsung diatur. Buat Mas yang mau duet, monggo loh, ndak apa-apa, ayo monggo.
satu tembang pamrutan nonton Bahtera Cinta bareng Mas sampun diaturi nggih. Momen pamrutan ada takkan bisa sing piye, Nduk? Ora pedot. Oh, lagu kawak neh iku ya, Nduk. Berarti iya iku, Nduk. Takkan bisa ya none iku tok. Apa ini Mas Bro? Pupusin nelongso, oke ditunggu setelah takkan bisa. Oke siap. Takkan ada yang pisahkan kita. Itu ya. Leras ge. Oke. Ready Mas? Ijo ana pera wonge sejaluk mau. Ijo ana re, jarine ra ono. Yuk Dak Vivi. Sing di jeluk apa? Lho lah mau nek gak lanang piye? Oke nanti dikasih. Mbok pilih bisa ya nanti ya. Nek sing lanang tenan mbok iso mbok aku gak ngerti, Nduk. Nek Puspitanolo ready. Oke. Hah? Mas Agil ngantene. Oh yang minta ngantene. Kok ketok hae ku mang sing mbok delok iku mang apa? Yuk yang punya takkan bisa. Oke, ini spesial buat Mas Agil ya. Lagi zaman kawak iki lho. Tapi sekarang tren ya, Nduk ya. Oke.
Satu tumbak ada tekan bisa sampun katuran ya nok ya. Oke, matur sembah nuwun. Oke, pamurutan dari tadi ya yang punya Puspita Nala, oke. Piye lho? Oke, pamundutan pamurutanipun wonten Puspita Nala tadi ya. Lanang tenan ndak ada ini ya. Oke, terus ada bimbang, terus yang punya yang depan mau pamurutannya ada Pupus Nelongso juga ada. Ini maksudnya mintanya yang mana mas? Mintanya sing rondo, sing perawan, apa sing bojone wong? Lah kok ngono lho nak, kok komplit mana iki lho? Kok iso? Sepaket ya, oke. Gimana mas? Kak lu kok kabeh iki geruduk ora ngono nduk. Mas njaluk iki kabeh. Ngono digeruduk tenan apa ngatasi, Mas? Lho, wah, berarti nek ngono ku ya ora tanggung jawab nduk. Lah yo, koyo buronan ae kok mlayu iki lho ya. Oke ya, langsung putar kembali yang punya proposal langsung ada Siska Wahyu monggo sayang. Yang punya Jandane Mustika Budaya. Masuk? Rondone, oke, wah semua nengah itu. Sing rondo sapa lho, Mbak? Sing rondo sapa? Iku lho di Siska Wahyu, sing jenenge Siska Wahyu iki lho. Siska Wahyu iku sing ndi? Mbah, menawa bocah iki ndak amnesia tapi lho. Lah apa? Ngono. Suratku ilang marai. Surat apa? Surat rondo lah. Loh, lah kok ilang ki kok gadekno paling. Tak golekno utangan. Golekno. Oke ya semoga satu tumpang wonten. Pupus sing nongso aku dhewe ya blang iki. Ya monggo. Sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentengke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis beda, kaya lumuting pinggir segara. Marang kahananmu, kau mas
nuwun. Oke. Ayo kali ini masih bareng Musika Budaya. Oke, siap. Berarti gak situ bimbang. Sidone Dawai Asmara mau nyanyi sendiri. Oke, baik. Tadi sebelumnya pamurutan dari yang sana ada Puspitonolo yang punya Dian Ardani, monggo sayangku. Ya Yan. Satu tembang pamurutan wonten Puspitonolo nggih. Ini nyampur sari kreasi dari Musika Budaya bareng Dian Ardani juga didukung kalian AJM Production yang sudah live streaming di malam hari ini. Wis pokoknya gambarnya ya jernih, tiada tertanding ya Nduk ya. Luar biasa juga Mas Haji, sukses selalu juga nggih. Juga didukung kalian Bias Audio. Nah, suarane nek rabias ora pas. Iya. Yo ancen gak pas. Iya ya, mangga langsung diputer yang punya Puspito Nolo bareng Dian Ardani. Dikasih ya permintaannya cincin putih ya. Duduk.
sampun ngaturan. Oke, terima kasih. Oke, di Dewi Alfri, pamrutan ada cincin putih ya. Nyanyi sendiri nih ya. Nyanyi dewe gimana lah Dep? Lah kok nyanyi siapa? Ah? Siapa? Boe. Ya nek iso aku kok. Iya mangga yang punya cincin putih memenuhi pamuritan dari adikku ke. Adikku wedok yang dari Patalan punya. Ada Dewi Alfri. Tapi sayangnya kok banget temen nih lho ora gelem nyanyi dhewe. Tak kei nyanyi tak kei kok kemanaan barang kena apa merongos lambemu. Ndak bar tintup tawon mang ya nduk. Oh nggih mangke diaturi nggih Pak De nggih. Setelah dawuh asmara nanti nggih. Mangke diaturi. Lah ya. Jaluk ada deh nyeleneh dhewe iki lho. Malam pengantin masih teringat ikrar nikahnya pengantin, tapi di hatiku hadir cinta lain, cinta seorang gadis. Hai si cincin putih, ku sadari semua kenyataan ini takkan mungkin.
Mas Aan, PHP bisa? Ready? Oke, iya Dep, tapi bisa nyanyi loh. Ana, Mardiana, PHP, gak iso. Oke. Bakul es ku dilak mengarep iki lho, Nduk. Bakul es, bakul sosis, bakul mie wis dirombong kabeh. Mindok ndoke loro sisa, Nduk. Sosis kuwi. Ini salah apa kau bro? Ojek gua. Teman makan ngalah Dek Aan, teman makan teman ae Dek. Teman makan teman. Persolawatan. Solawatan kok nek barbaran utak jak solawatan wis ora usah kuwatir. Ojek ora ganggu. Ojinge gak kanggo lah, penting solawatane. Ora usum. Didukung oleh Esmoni Mbok Marse.
Satu tembang ada teman makan teman bareng Devi Alpri sampun ngaturan nggih. Oke, terima kasih Dek Devi. Ini pemain pambutan ada Dawa Asmara, terus ada tadi satunya apa Nduk Mang Nduk? Mangu ya. Ini 2 lagu dikasih monggo. Karo ngeranti momongane dhewe ya Nduk. Ini terima kasih buat Dek Devi Alpri ya. Semoga rezeki tambah lancar selalu, berkah barokah, semakin kaya. Ya, yang punya Dawai Asmara bareng artis-artis dari musika budaya, yang punya Arliana monggo sayangku. Ayo Li, ayo Li. Ini yang punya Dawai Asmara masih di sini, Dok. Katanya tadi mau duet toh. Wes ilang. Tenan. Mang masih mang jalukane apa? Mau nyawer tok mang. Oke. Ya monggo Dawai Asmara tetap diaturi soalnya Nduk. Mang nyawer kok. Ya, ya monggo yang punya Dawai Asmara, terus ada Mangu ki lagu terakhir Mangu ya. Kita goyang kembali yang punya Novita. Bisa. Delapan sono. tak terlukiskan bahagia. Wasik ya. Maju Dekna, kok muter-muter ae.
Mas Aan, ini kan masih satu lagu toh, last toh ya. Ini dikasih satu tembang ada bungkusnya longsor satu, terus karonan mangu satu, tadi sak rap ya. Oke, terus tadi satu rap ya. Oke, ayo yang punya bungkusnya longsor tadi ya. Kemudian dari Kang Mas ya. Iki jalukan nih Gondo, Nopita, oke, yuk Nop. Iya, oke. Yuk, monggo. Asai. Cik lu. Oke, baik. Sesok ning todanan melok. Melok, ayo gerene. Ning todanan gimana? Sesok ning todanan. Iya. Alah, senengane ngono Ndok. Kata-kata buat Mas Togok, katakannya gimana, Mas? Duh. Aku kon kata-kata. Ini spesial buat Mas Togok ya. Adike nganten ya. Alah, kok iki dibodoni kok ya. Amen nganu ae koran-korane lho, Nduk. Masa. Oke, kata-katane untuk hari ini ya. Janganlah menyakiti
kalau tidak ingin disakiti. Oke? Jangan mencintai kalau takut disakiti. Oke. Kita ikut jeru ya, Nduk. Godhong koro, Nah, ini- godhong kates. Wis nek loro kok di tresnani. Ayo mangga ini ada mangu satu ratu juga ya, mangga langsung diaturi. Kata-katanya buat orang tok Mas Togok tok iki ya. Kabeh ae wong lanang iki lho nek ngono ya. Spesialnya kanggo Mas Togok tapi untuk laki-laki semua ya. Oke, baik. Oke, mangga. Piye piye piye. Piye. Kat wis. Terus ya rusak dari dewe. Kita yang beli yang punya manggung. Waktu malam madam bercerita, hawanya tak lagi alur yang sama. Bacaan dan doa yang mulai berbeda. Ego dan air mata kita bicara. Gila, tak masuk logika, termangu hatiku. Kau menggenggamku menatanya. Berdamai dengan apa yang terjadi. Ku tidak
Jeneng suka aku dilalah sesuatu ya nduk ya, mulut suka kuwi ngene suka paling suka tentang desa mene bae. Mengko yen kesuwen mundak kaduka karo